Es, ya. Nah, yo lagunya apa nduk cah loro? Nah. Ini nuansane gamelan apa-apa, Pak? Enek musiknya ya ditanjakne yo. Oh iya. Ana musiknya kok. Heeh. Aku iki biasane lek ning Ngawi iki ora tau nggawa musik ning gandeng ada permintaan sore digawe campur sari. Mula tak gawakne ora ketang elektun. Oh ngono ya. Harus mengikuti permintaan tuan rumah ya, Pak. Betul, betul. Heeh. Dadi manut karo sing nanggap terus wingi ning kandangan wingi ora nganggo musik. Ya heeh. Iki gandeng di penjalan Pak Suhadi ngersake musik, awake dhewe ya digawake. Oh iya, heeh. Pokoke manut karo sing nanggap ki aman. Apa wis kompromi lagunya apa? Sampun. Apa? Sawijining dina, Pak. Sawijining dina. Bisa, Mas? Sawijining. Ganti wae, Mas. Kapaku kapang. Ya, Kapaku kapang, Mas. Ya. Gak bisa, Mas, ganti mawon, Mas. Mau bisa nyawang mawon, nggih. Bisa loh, Mas. Bisa tuh, Mas. Ya Allah, ngono ra omong ket ini. Iki padha-padha putri saka Jawa Timur ya. Jawa Timur kok mending apik-apik ya. Okva saka Sidoarjo. Niken saka Kediri, bojoku ya kok Blitar. Ya ta, kok apik-apik ya. Iya. Isi sing ngebeki wong Jawa Timur itu lho. Oh ya, heeh. Ya Wiwi ya Madiun, Jawa Timur. Ya Wi. Kowe ya Jawa Timur. Wanda ya Ngawi. Heeh, ngawine ning ngendi-ngendi. Heeh. Mbak Rena Bluro anu Bluro ya melu Jawa Timur. Wis kan. Ya. Ngutung lho Mak Cung PK. Ben wi gampang ngutung kok wis kan. Bila nasu mekrok kok. Ya. Apa gimana gini? Napa, Mas? Apa? Kapangku kapang. Kapangku kapang. Heeh, ya. Ya, coba kayak apa? Ya. Ya. Diaturke. Ya.
Terima kasih, Nduk Ken. Wis Nggih, jam Pak. 3 punjul awakmu ge istirahat. Nggih, Pak. Mergo sesuk sik bacun nang ngendi-ngendi. Jaga kesehatane, Nduk Ken. Nah. Kuwi pilek flu kaya ngono ya. Mergo lek ngrungkepi marang budaya ya, Truk. Heeh. Mengko lek dibacut-bacutke mesakne anak wedok gen selah istirahat. Oh ngono ya.